Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ikilah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad Nawawi bin Umar al-Jawi rahimahullahu ta'ala nafa'ana bihi wa amaddana bimaddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tsalitsatu wa salasun utawi maqalah ingkang kaping 33 inggih menika an ba'dil hukama'i saking sebagian ahli hikmah para bijak ingkang isine yastaqbilu ibnu adama arba'anu hubatin bidhammin nuni wa hiya allati taglibuhu. Yastakbilu ngadepi ngadepi istiqbal ngenteni ibnu adam sapa menungso arba'an hubatin ing 4 pira-pira rampasan ubidamin nuni kelawan domainun nuhubat pira-pira rampasan wahyalan utawi nuhubat niku allati inggih menika sesuatu taglibu kang ngalahno apa alati uteng niku wong uteng niku ibnu adam yantahibu ayak khudhu bil qahri yantahibu ngerampas faile niku nggih ayo maksudnya yak khudhu jopo sapa malaku niku sajane sapa wong bil qahri kelawan maksa niku ngerampas malakul mauti sapa malaikat maut ruhahu teng nyawanipun wong nomor 1 nomor 2 wayan tahibulan ngerebut utawa ngerampas alwarasatu sapa ahli waris bi fatahatin kelawan pira-pira fathah warasah macane. Lafat warasah niku jam'u warithin jamak taksiri lafat waris. Ngerampase niku para ahli waris niku ngerampase malahu teng hartane wong atau ibnu Adam niku. Ba'da mautihi sak sampune ninggale ibnu Adam. Nomor 3 wayan tahibulan ngerampas adudu apa ulat. Set nggih. Jismahu teng jasate wong ibnu Adam fil qabri ndek kuburan. Wayan tahibulan ngerampas sing terakhir al khusama usapa pira-pira musuh wong sing satru. Khusama bidhammin fa fathin kelawan dhammah khu fa fathin terus fathah so. Jam'u khosimun utawi lafat khusoma niku jama'i lafat khosimun. Wahum lan utawi khusoma niku man inggih menika tiyang lahum ingkang iku kaduwe man alhaqu utawi hak sing harus dibayar alaman ing atase tiyang zalama kang mendolimi sapa man hum teng man sing pertama niku bi akhdhi amwalihim kelawan njupuk hartane Bani Adam jane bali kudune ibnu Adam au bidia bihim utawa kelawan ghibah ibnu Adam au bidor bihim utawa kelawan gebuk Bani Adam masalan umpamane au bi ghairi dzalika au bi ghairi dzalika utawa kelawan sakliyane niku amalahu ten ngamali. Maksudnya orang-orang yang pernah
kita zalimi itu yang akan merampas amal kita nanti. Ingkana lamun ono amalahu ing amale bani Adam, ibnu Adam. Ingkana lamun ono lahu iku kate ibnu Adam amalun sholihun apa amal soleh. Wa illa nek mboten enten humila moko dibebankan alai ing atase ibnu Adam dzambuhum apa dosane khusoma. Khusoma niki wong-wong sing tau dilarani oleh ibnu Adam niku. Dadi Pak awake dhewe nek miturut iki akan mengalami 4 kali dirampas. Pertama dirampas harta kita oleh ahli waris kita. Yang kedua jasad kita dirampas oleh ular. Apa? Ya cacing kala jengking iku di kuburan. Terus nomor 3 dirampas karo wong sing tahu dilarani karo awake dhewe. Sing nomor sekawan. Nek awake dhewe duwe amal soleh, ya dikekno kono. Nek gak duwe dosane diplekno kok abot-abot tok ngene rek. Iki sapa to iki? Badil hukama Mas, gak jelas Mas. Wis gak ngono aku. Wis carane ngono perang yo menang kabeh aku, Pak. Mati Said baris. Iya. Bar kabeh wis gak ono ngene-ngenean iki ya. Lah bisa langsung pol. Tapi kasih silakan Mas. Pun wal maqalatur rabi'atu wa thalathun wallahu a'lam bissawab. Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pun pancinipun gasak